Kancing katon lerkin bener ora iki cintingane gol bumi kancing langit kelap katon lerkin sang risang mawe gandung ajep lerkin sang risang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayik Arjuna wonten paningan dawuh kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun Ulun kula mboten narimakaken dene kulun sampun wantun gendak sikara kalian pun Kakang Semar Garing Mropo dene Bagong kula mboten narimakaken sabab Semar Garing Petruk menika ponokawan kula mboten narimakaken kulun menawi kulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menawi pejahi sedaya peteng sanget kula kula suwun kanthi sanget paduka kulun menapa menika mangsulaken ponokawan menawi boten mangsulaken paripaksa kula wantun kaliyan paduka pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah kula ingkang boten narimakaken menawi saged kahayangan badhe kula obra-abri Arjuna yen ngono kita wis wani lawan jeneng ulun gangge menapa kula kedah ngetingalaken dharma kene menapa kula kedah ngetingalaken dharma wisata dan bagel gangge menapa kula kedah ngajeni kaliyan paduka pukulun menawi pakulun sampun boten saged dipun ajeni kula ingkang boten narimakaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi monggo pukulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajil Arjuna kita kenggonan apa teka kita ora temama wujuding guntur geni guntur angin kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula pukulun kula gadhe pusaka Cestri Yamin menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka tampanana Cestri Sula kelakon jebluk dada kita Janaka Nama sidam skaring bawana langgeng Janaka lha kok dadi kita digdaya kaya mengkono Cestri Sula Ratemama pukulun sampun mlajar kula ingkang badhe ngruwat jengandika pukulun aduh ketiwasan ora kaya kandhani kaya ora nyono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono lho iki teko nang kene nah kosek lho kosek kita omong apa aduh cilaka iki aduh wah keterucut iki wah wis kosek konangan kowe ngomong kader kaya ngono iki kula ngaturaken bekti kula konjo pukulun kula ngaturaken bening kula konjo
Sembamang bedine kunjung sing bedine. Serasa digawe-gawe. Ulun ngerti kita sapa ayo. Lah kok iso dadi kaya ngono? Nggih, Bu Kulun. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Wis konangan iki. Wis pun kula bloko sutane sama anggere omong-omong jitet cangkeme. Dewa karo dijitet cangkeme. Bapak kula teng pundi Kulun? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis oke sing bantu. Wong apik niku bakale oke sing bantu. Bapak kula teng pundi? Bapakmu didokok ning pinggiring Candra Dimeka. Alah, Pak, kok lekani kaya temen.